Anku ya ana sumber agung kene. Oh, ngono. Apa meneh panjenenganipun Mbah Lurah, Mbah Budi Sulistianarka. Kuwi minangka tolok ukur, minangka percontohan ya kuwi mau para warga masyarakat. Beliaunya sangat humble, peduli kelawan warga masyarakat. Pramila ora mokal nduk, warga masyarakat Sumber Agung dipimpin kelawan Mbah Budi, kabeh guyub rukun, anane mung ayem tentrem. Oh, ngono ya, Mak. Matur nuwun. Iye. Matur nuwun, apa meneh iki Mbah Wone Mbah Lukita, Nduk. Oh, Mbah Lukita. Mbah Lukita ya kuwi mau ndadaki warga masyarakate. Oh, ngono. Kabeh ayo padha urunan, engko nek enek kurange sing tambel mesti Mbah Lukita. Ngono ya, Mak. Matur nuwun, awake dhewe ya kuwi mau disediani papan kang bawera kaya mangkene. Iya, Mak, iya matur nuwun. Matur nuwun marang panitia-panitia sing nyatane peduli kalawan warga masyarakat, urunane ditanjake tenan. Urunane ditanjake tenan ya, Mak. Heeh. Mengko ya uga ana durprese. Uga ana durprese. Iya, matur nuwun, matur nuwun. Sing rawuh keh nganggo banget, Duk. Warga masyarakat Jati Gembel tumplek-blek ana daleme Mbah Lukita. Weh ngono. Utamane pepundhenku Dewan Perwakilan Daerah Dapil ya kuwi mau kene, Nduk. Dapil ya kuwi mau Kedunggalar Paron. Panjenengane Mas Suprih uga rawuh. Weh matur nuwun. Mas Suprih. Mas Suprih uga rawuh, Nduk. Matur nuwun. Lawan iki ya kuwi mau Mbah Won Jati Gembel, Mbah Supardi ya uga rawuh, Nduk. Oh, rawuh mengestoni awake dhewe. Rawuh mengestoni awake dhewe ya kuwi mau ana daleme Mbah Lukita. Iya. Ora keri, Nduk. Ora keri sapa? Mbah Carike. Oh, Mbah Carik ya uga rawuh. Mas Yuga Swastika. Yoga rawuh. Ketua BPD Pak Pramono. Pak RT Pak Kamsir ya uga rawuh. Matur nuwun, matur nuwun. Pak Mujianto ya uga rawuh. Matur nuwun, Nduk, matur nuwun. Awake dhewe ming tansah ndedonga, muga-muga sakbubare wayangan, sakbubare bersih dusun, warga masyarakat Jati Gembel, khususnya Sumber Agung, pinaringan ayem tentrem, panene apik, didol payune larang. Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. Donga ki ngono kuwi, Nduk. Weh ngono. Matur nuwun, matur nuwun. Komplit awake dhewe kelawan kanca-kanca satriya wasis. Kanca-kanca satriya wasis. Iya. Iki ujupe ya kuwi mau nuwun sewu tak tepung ngisik. Oh ngono. Kanca-kanca niaga, kanca-kanca penabuh satriya wasis iki dumadi saka ya kuwi mau golong gilinge para sesepuh seniman ana ing Kecamatan Kedunggalar. Weh ngono. Ayo ngejak marang aku Mas Agung, mbok ayo to. Sing nom-nom dikaryake nggawe penabuh, nggawe niaga di menopo kesenian ana Kecamatan Kedunggalar ki ngrembaka ana ya kuwi mau tukulane. Oh, utamane sapa? Utamane pepundhenku ya kuwi mau Papi Ludiono. Papi Ludiono. Sing semangat ngalor ngidul, Nduk, ning nyatane yoga asuhane Papi Ludiono lawan ya kuwi mau Pak Menpier dadi tenan. Iki 100% warga masyarakat Kedunggalar. Masyarakat Jati Gembel. Jati Gembel ya enek beberapa, enek telu. Mas Topik, ayo ngadeg kok Mas Topik. Ngadeg. Gak apa-apa ngadeg kok. Ngadeg kok. Ha, niki tiyang Jati Gembel. Wah jan. Cah rupane kaya ganungan kok ya. Iso nabuh, matur nuwun. Nduk, mula nanggap dalang agung kuwi ya kuwi mau nglestarekke kesenian sing ana Kedunggalar. Ngono. Aku ikhlas lahir batin, Nduk. Aku ya kuwi mau tak pangeni 3 tahun, muga-muga yoga iki go internasional. Tak gawa ngalor ngidul. Ya, matur nuwun. Lawan disengguyung ya kuwi mau Waranggana, Nduk. Widyawati cacah ana 1 2 3 4. Ana 1 2 3 4. Sing mepet kowe iki sapa, Mak? Sing mepet aku iki
Enggak.